Sikro beda lumampah anut wirama samiran
Wonten apa melih kayane sampeyan mau dikanthi dahar sareng kembul bujana kalih sinuwun Ngastina. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana kok malah pun mrepeki kalih ingkang rayipun Sengguni. Ngeten nggih, Pati? Nggih. Niki supaya Kurawa duwe gawean. Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku, nggih. Didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara. Lho mangkene to. Niki janjane sampeyan niku nuwun sewu, carane wong niku le mikir pripun to. Werkudara wis sagu gawe pati ning Panakawan, jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa. Nek Pandhawa ringkih gampang gone gawe pati ning para Pandhawa. Ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kalih Janaka niku pripun? Oh, sampeyan ora ngerti kok. Niku jane kabeh ora mung Kartisampeka. Kartisampeka supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing ten wigati rak patine para Pandhawa, ora ngoten ta? Nggih. Pandhawa rak kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Duryudana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati penggale anak Prabu Duryudana nika ayem tentrem jinem. Nggih. Nah, niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kali Janaka niku wis mapan teng negara Ngastina. Ala apa? Ngibarate kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangkiriyen to. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mungkin nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kalih para Sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong. Ning kalah cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong men kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges nggale anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Sagu mboten? Sagu. Nek sagu Kurawa diketapke. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa kok do baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa kok do baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana paramuka kok do baris. Baris kok seneng ora jama-jama nek kon gelut kalah. Nek kon baris seneng ora jama-jama. Niki rak sak ora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngoten. Pun Kurawa diklumpukke, kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan kula mengke ajeng awat-awatis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuwatke supaya tetep mateni Bagong. Oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niku wis ora rukun. Nang mundi papan mesti gawe bentak sirah dadi gejegan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngeroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh nggih nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak budhal sik nggih Dipati. Nggih nggih ngatos-atos.
Kula tak mangkat cendhak ketinggalan kereta. Oh nggih ngatos-atos Kakang Penemban. Nyuwun pamit Dipati ngatos-atos Penemban. Pandya Bala Pandhawa yuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke surukatite Barut layut sagung mroratu bubar barisan paman ngawe melih para anak-anak sampeyan Kurawa. Enten apa? Kok mboten wiwitan sadurunge pacak baris. Lah kok pas barisan rampung kok sampeyan ngundang Kurawa melih. Enten apa? Kula tutur sasana nyadong dawuh lho. Paman Kartomarma cumadong dawuh. Kula pun citraksi. Nyadong dawuh man. Enten apa sak rampunging barisan? Lah kok dadi paman ngawe melih para sata Kurawa? Paman kula pun swata maca madhong dawuh. Ya, padha putra pudul wegati cumadhong dawuh. Nun. Ngerti ora? Iki aku mau dicegat Kakang Durna. Lho, Bapak Penemban Durna cegat sampeyan. Iya. Ingkang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego partikel. Ego partikel no. Kowe kabeh ora kenen bali marang kasatriyanmu dhewe-dhewe, aja mbok kendhone nggonmu dandan. Nanging malah kepara kenceng ana. Kuwi kados yul. Kowe kon ngoyak Werkudara. Terus Werkudara dipateni ning negara Ngastina. Wis kuwi dawuh Kakang Durna. Ngono wae, kira-kira sapa sing saguh menyanga, sing ora saguh ora apa-apa. Baliya ning kasatriyanmu dhewe-dhewe ora masalah. Ning sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara. Werkudara dibondo tangane krincung sikile lebokke pakunjaran. Wis kuwi wae dawuhe ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik. Piye kok meneng kabeh? Dur. Kowe iki takon ngoyak Werkudara. Ada. Nek wis kecekel dibondo tangane dikrincung sikile, kok malah doting pendonong. Wani ora? Apa ya mang takoni mangopahi pinten miliar menungsa niki menurut gelem wani karo Werkudara. Ora bakal ana sing wani. Tur nggih mboten ketemu ngakal to man Werkudara jare wis saguh mateni Bagong. Bapak Durna niku wong tuwa sing kurang gawean. Wong tuwa sing gawe perkara. Wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengke nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora wurung ngembet kesametaning para Kurawa. Lah kon niki malah aneh-aneh. Dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora. Nek manut kula sesesak niki rasa golek Werkudara ning goleki Durna keprungi ndase. Bose citraksi sabar. Wong ra mutu. Wong wis penak-penakku Kurawa ran gawean kok kon mateni karo Werkudara.
Man piye kuku Kurawa semanten iki nek ditandhingi karo Werkudara ora ana sing iso menang. Mula sampeyan dawuh kono yak Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap kapan. bener ngendikane Citlaksi man sampeyan niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh sampeyan pati ya lumangsa kula lan ide blas ora tau iso mikil wis sampe apik kula ora melu perkara niki kok malah sampeyan welna-welna macem-macem gawe kasangsaning anak-anak sampeyan Kulawa nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njur sak kepenake dhewe ora aku mkandha to sing wani sapa nek perkara ora wani sak karepmu sing wani kon maju sing ora wani do mulih ning kasatriyane dhewe-dhewe dawuh iki ora kudu mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi njajal ketrimaning uripmu mangkat sing ora wani ora mangkat ora apa-apa wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyang nek ora ya ora apa-apa wong iki ora kudu kali Citlaksi nggawa plinteng ora? Cengkuni ak plintenge wong dawuh kok cak kepenake dhewe tanpa nganggo pikiran sing do wani mangkatut sing ora wani mulya. Ha kene iki wis dadi satriyaning Plaja wis dadi pangelan pati disumpah supaya wani lan nampa dawuhing pepundhene. Ngene iki lak lepur kabeh nggih Mas. Lah iya. Pati Sengkuni wani iblis tenan kok. Weh, ya wis yo. Kalah cacak menang cacak. Upama mengko kalah ya do mundur rasa dipeksa pokoke sak titahe ketok nyambut gawe. Lah nek ngoten mangkat alon-alon. Lah ngono. Kota mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuhu dahatan po karya senggang rinemekan Gusti gelung rinu sak sekarnya kersanipun kados pundi dening Kang Rayi wonten dipun gendhog medal Jawi wonten negari Ngastina Janawa wonten dawuh kowe kelingan ora duk nalika kowe nangis gondheli karo aku inggih nalika aku pamit bakal golek ngelmu kasampurnan papane ana jroning segara golek Kang Aran Tirta Pawitra maning suci kabeh padha nangisi karo Werkudara apa ana jamak lumrahe ngatasé wong gayuh ngelmu kok nyemplung telenging segara kabeh padha ngarani yen to aku tekaning pati kowe Kresna kakangku bareng kakangku Nakula Sdewa Babu Kunti padha nangis ning kedaton negara Ngamarta ning nalika semono nggon ora percaya karo Durna bapakku kawusanane piye sing tok anggep Durna nyengsarake marang Werkudara kabeh mau ora nyata malah aku bali entuk wujuding tirta pawitra maning suci
Tegese apa sing dikendikake dening Durna bapakku keta katone nggone paring pangandikan mung sarwa sembrono mung sarwa gecul kumarucul nanging sejatine aku percaya lahir batin karo Durna bapakku. Mula kowe tak jak supaya metu saka kedaton wigatine ayo apa sing didhawuhke Durna bapakku ditindakake. Menawa kanthi srana padine Bagong Drupadi Mbak Yuku bakal bali marang negara Ngamarta. Kakang Mas, nanging menapa inggih badhe kula lan panjenengan samangke mentala dhateng pun Bagong ora mentala sebab apa? Apa abot Bagong tinimbangane Drupadi. Mula wektu dina iki ora sandadakaken gunung tanpa guna. Ayo budal ning Karang Kadempel Bagong digoleki. Yen Bagong ora gelem dadi tumbal, aku sing bakal mateni Bagong. Werkudara mandeg le. Werkudara Dursasana kakangku ngoyak karo aku mrepeki papanku nggonku sawejagung karo Janaka. Kowe nang kene padha karo kowe mlebu kandhang macan. Wong Pandhawa mlebu negara Ngastina mbuh kuwi dianggep sedulur. Apa dudu sing baku kowe tekan Ngastina padha karo Sarapati. Ora duwe niat aku gawe perkara karo Kurawa. Niatku mung ketemu karo Durna bapakku. Ora sandal tak kakean gunung tanpa guna. Ayo. Kowe tak bondo tak krincung sing leboke Pakunjaran. Ora tak nepangan kowe mati garing ning jero Pakunjaran. Pandhawa kelangan Werkudara ora ana sing nggo kekuatan apes jurite para Pandhawa. Ora sandal tak nglakoni perang gedhe Bratayuda, Pandhawa mutar moko siji. Wah, wong geram daluk dideplok ndase. Baju rene yen pengen jajal karo Werkudara, wah tebat tamu ngene marganing patimu Singalena prapting lalis Kakang Dursasana. Ambruk. Waduh. Wah, kesleo ini.
Yo! Aduh! Aduh, ya ampun. Waduh, Werkudara. Nantang gelut lagi ditendang pisan bengok-bengok kaya bayi. Ya men lara. Aduh mati aku mak jelek neng dodo. Kaya ketiban watu sak gajah gedene. Sesek dadaku. Aku ra iso ambegan Werkudara. Mati aku Werkudara. Modar tenan aku. Wah! Aduh. Aduh. Wah! Wah! Waduh. Pancen iki sing tak jarak. Kakang Dursasana mundur mungsuh Werkudara. Iki kowe apa aku sing bakal tekaning pati? Kakang Citraksi. Mengkono Adi Janaka. Ngejak pirang dina yo tak ladeni leganing atiku. Tatap kemudorangsang jebel dadamu. Iki ora wancine cagilan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Lelele no pangendamu Janaka, kowe tak pateni bojomu rondo kabeh. Aku ning nggonanmu terus aku foya-foya. Bojomu tak pek kabeh. Ayo nang kene ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Maju sejangkah. Tinjung akhirat nyawamu Kakang Citraksi. Mati dening aku, Wal. Dian. Waduh. Pitil meneh.
Ora wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursasana wae kalah kok kowe maju. Aduh. Aduh, man. Aduh. Kau tak percaya. Malah nyanyi. Perih man. Pusaka kula nyuduk kula dhewe man. Aduh. Ditutut. Ditutut. Ditututke man. Aduh. Ada. Aduh. Iya toh. Malah bengok-bengok. Lara man. Lara. Aduh. Mang dudut dididoni sik. Aman ora. Ayo. Alon-alon. Iki yo alon-alon. Ora bengak-bengok engko ndak malah krungu Janaka. Aduh. Mama. Aduh. Wah, Jan. Aku kira mentol ae. Kerise bendol ngarep, Man. Kerise bendol ngarep. Nang ngarep ucul niku tatune jembar banget aduh. Aduh. Mana tak dudutke. Ki. Menduduh. Aduh. Ngampet sik. Diampet supaya aja nganti lara. Heeh. Aduh Janaka keparatan. Aduh. Malah dianak-anake. Patih ditothok. Sampeyan kurang ajar kok. Lalae. Nek kowe ora cerewet, iki njur marampung. Nek kowe cerewet malah rampung-rampung. Anteng. Rasa omong. Dikit lagi, Man. Dikit lagi. Wah, ya kaya ngene kok. Aduh. Ku tak percaya, aduh. Wis gek mlayu ning nggone Kakang Durna men ditambani iki ana warangane lho. Nek nganti kenapa-kenapa cilaka mudhar we. Aduh, bapak penempat kula nyon senjata pitulung penempat. Kang Mas Jambrong iki menapa inggih paduka badhe tumunten bidal ngupadi kalian Bagong wis dadi anteping tekadku tinimbangane aku weruh mbarep ngrantes mergo ora ketemu karo bojone Kakang Mbok Wara Drupadi alung aku nyawang Bagong dadi Banten ora dadi ngopo Kakang Mas, wah, nek kowe ora mentala kowe bali, nek kowe wani, ayo melu aku.
Kembang popong keratebang rerayungan longma lengkung tumalong rumambat wetlian besemu kang mawon raras Om Tedyan Kalaludra Mas Patik Raja Dewaku Drupadi ndak rewangi kowe tak cidra saka negara Ngamarta mongko nalika aku prapting taman negara Ngamarta aku prasaja kalawan sira Wara Drupadi ento aku bakal nyidra sliramu kowe ora mlayu kowe ora ndelik lan kowe prasaja gelem mbok cidra kelawan aku bareng tekan kene ana ing taman negara ing Giri Kadasar kowe ora gelem sak pejagong kelawan Prabu Kala Sereng apa to kang dadi sebabe Drupadi sinuwun Prabu Kala Sereng ya piye nalika sira prapta ing taman negara Ngamarta duk nalika semana paring dawuh kelawan aku
yen to bakal mbok muktekake sarta ora ketamung sedhela negaramu bakal wujud negara ingkang kuncara waton ora ketang ngambung teluk kedheping paninggal negaramu kerawuhan Wara Drupadi nanging tinemune lah kok wis salin srengat bareng tekan negara kene aku ora mbok balekke mongko etungane wis ana 3 candra sira ora balekake aku marang negara Ngamarta malah saiki duwe kretek lan niat bakal garwa kelawan aku Prabu Kalasreng mestine sinuwun prisa yen to aku kuwi wis ora legan meneh aku kuwi ana ingkang mengku ya kuwi sinuwun Prabu Darma Kusuma doh nyono cerak nyono kinira Drupadi wong wadon ingkang lobok kembene kendhu tapiye ing atase cinidra dening Nalindra inggih kadasar teka bareng aku tekan ning papan kene aku gelem ngladeni kelawan sira sinuwun kaya ngapa alok ing wong kang ora demen lan kaya ngapa anyacating wong ora seneng karo Wara Drupadi ana dawuhmu apa sinuwun ora usah dadak ngrungokke kelawan wong-wong kang ora seneng kelawan wong-wong kang ora demen sing wigati waton kowe gelem tak garwa kuwi perkarane wis rampung ujare ngakeh padha nyebutake yen to sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi Nalindra ingkang lila lair lan batine Nalindra ingkang ikhlas lair lan batine Nalindra ingkang kebeganing kesabaran aja kok wujuding brana picis nadyan sugenge disuwun dening wong liya wae waton dadi kabagyaning wong akeh bakal diparingake mula saka petunganku gandengku wis tekan papan kene monggo yen to kowe wis rabi karo aku kowe wis dhaup karo Prabu Kalasreng aku ingkang bakal matur karo sinuwun Prabu Darma Kusuma tak kira panjenengane isa nampa kang dadi aturku yen to babagan sinuwun Darma Kusuma pancen bener apa kang mbok kandhakake nanging sinuwun sing jeneng wong mangun bali wisma kuwi ibarate wong keplok kudu tangan loro ora mung tangan siji sayekti ora bakal bisa muni aku tresna sampeyan yo tresna yen aku tresna sampeyan ora semono uga kosok baline sampeyan tresna aku ora duwe rasa tresna ora bakal becik kedadeane aku tresna nanging aku ora tresna marang sapa wae sing tak tresnani ming sinuwun Prabu Darma Kusuma oh la piye wong nyatane aku wis tresna apa kowe ora bakal tresna monggo jaring para sepuh nyebutake sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina yen kulina srawung mestine suwe-suwe bakal ketukulan rasa tresna mula gandeng kowe seneng negara ing Giri Kadasar lan kowe seneng taman negara ing Giri Kadasar kene mesti saben dina kowe weruh lan wanuh karo aku kanthi cara mengkono bakal ketukulan rasa tresna tresna kuwi uriping jiwa ingkang luhur tresna kuwi dudu gaweaning manungsa nanging gaweane sing akarya jagat bedane antaraning tresna ingkang diparingi dening paringaning Gusti lan tresna gaweaning manungsa kuwi bedane menyang endi yen tresna ingkang diparingake dening panguwasaning Gusti kuwi tresna lahir batin ora kesasapan niat sing ala lan ora duwe kemelikan apa-apa nanging yen tresna gaweaning manungsa kuwi tresna ingkang sasapan nafsu lan duwe niat sarta melek marang ingkang ditresnani tresna gawean manungsa ora bakal langgeng yen wis kelakon nggone duwe melek sarta wis kelakon nggone bisa iya kuwi menehake nafsu niat kang ala mesti bakal banjur duwe rasa tresna wah dalah rembugan karo wong wadon pinter kuwi malah ketekuk-tekuk aku nyuwun mangapunten Gusti mbok kula kemawon ora sudi niatku rabi karo Drupadi omeng ditawani karo mban menapa kula mawon sinuwun kula menika wis tuwa namung ijab sedhela terus kula modar panjenengan saged rabi malih Gusti menawi ingkang saestu mbuk
Menika kula pancen saged ngladosi dhateng piyai kakung. Mban kowe aja padha saur manuk. Atiku lagi bunek, rasaku lagi kodeng. Mergo aku ditampik karo Wara Drupadi. Nanging ora nedya tekan semene niatku nggonku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ibarate taunana windanana. Yen wis ana wiyosing pangandikan saka Wara Drupadi sagu nampa aku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ora gampang sinuwun. Ora gampang piye? Ya senadyan aku ora mbok balikke marang Praja Ngamarta. Upama sak teruse aku mapan ana ing kene. Lan mbuh mangsa kalapa aku pinaringan rasa tresna marang panjenengan. Nanging isih ana syarat trana ingkang kudu mbok lakoni. Aku kudu nglakoni apa? Gandeng sampeyan ki wujude buta, betah buteng aniaya. Mongko buta kuwi kebekan watak angkara budi candala upama aku pinaringan rasa tresna lan gelem mbok wengku garwa. Sampeyan kudu resik lahir lan batin aja nganti aku kelepetan dedusan. Resik lahir lan batin carane piye? Kudu siram jamas ana ing pitung sendang ing mapan ana ing lengkeng Ngaldaka. Pitu mau kudu jangkep. Yen wis siram jamas ana ing pitung sendang ana ing lengkeng Ngarga, ndak anggep sinuwun Prabu kala sereng wis bali suci meneh lahir lan batin oleh ketek ora kepeklepetan dedusan. Dedosaning Madyapada sarta dedosaning wewatekaning buta sinuwun. Buta Pandhawa tata Gatisraya sing nyamawingis tutuk mengolir gosela mangling. Tutuk mengolir gosela mangling. Ratalaya kowe ngendika sing kaya mengkono Wara Drupadi. Gandeng aku buta kelepetan dedosaning jagat. Ya dosa lair, ya dosa batin bisane aku bali suci. Yen to aku kudu siram jamas ana ing pitung sendang ereng-ereng ing Ngaldaka. Kanthi cara mengkono aku kudu golek pitung gunung ingkang lengkaing gunung ana sendange tak nggo siram jamas supaya bali aku suci lahir lan batine. Kanthi cara mengkono aku bisa dhaup karo kowe Wara Drupadi. Yen pancen darbe niat mula gage tindakna sinuwun. Wah, Radalaya. Dina iki uga aku tak njaluk pamit, tak miwiti nggonku nglakoni apa kaya sing tok aturake. Aku njaluk pangestu gedhe niatku iso garwa Wara Drupadi. Tak wiwitane dina iki kepenakno nggon mapan ana ing negara ngiri kadhasar apa sing mbok butuhake para mban bakal nyawisake. Wara Drupadi aku njaluk pamit. Muga-muga ndang kelakon apa sandati penjangkaku. Baliku ana ing negara ngiri kadhasar kowe wis entuk rasa tresna saka panguwasaning Gusti. Wekasan aku kelakon mengku garwa lawan kowe Wara Drupadi.